Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan. Tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan lajengaken lan tansah setya mbangun paguyuban, bangun gesang pasrawungan sing penuh karahayon, penuh kabegjan kebahagiaan. Tentu anggenipun kula panjenengan sesarengan sejarah ing alam gesang menika salah setunggal cara gayuh karahayon menika sansaya mangertosi lan tepung kados pundi ningali Gusti Yesus wonten ing alaming gesang. Dinten menika sesarengan pasaman suci kula panjenengan mestakaken Sang Timur dicaosake ing padaleman suci. Pesta Yesus dipersembahkan di bait Allah. Wonten ing pesta menika kula panjenengan sinau saking Simeon ingkang sampun dangu sanget nengga rawuhipun Sang Pepadang Israel. Lan rikala Sang Timur diasta dening rama ibunipun rawuh ing padaleman suci, Simeon lajeng tepung kalian Sang Timur ingkang dados pepadanging Israel. Simeon lajeng ngraosaken bungah, ngraosaken gesangipun penuh ing karahayon. Nah menika cara ingkang dipun ketingalaken Simeon kados pundi saged ngraosaken karahayoning gesang, saged pinanggih kalian Gusti Yesus Sang Timur. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuhana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 2 ayat 21 ngantos dumugi 50. Bareng wis tekan wektune Ibu Maria nucikake salira miturut anggering Nabi Musa, Gusti Yesus nuli diasta Rama Ibu dalem menyang Yerusalem. Perlu dicaosake ing ngarsaning Pangeran, awit ana ing angger disebut mangkene, kabeh bayi lanang pembarep kudu dicaosake ing ngarsaning Pangeran. Kejaba iku perlu uga netepi dawuhing Pangeran, caos kurban puter sajodo utawa piyek loro. Ing Yerusalem nalika samono ana wong aran Simeon sing nganti-anti rawuhe panglipure Israel. Simeon iku wis nampa wisi ing Yang Roh Suci, ora bakal ngalami pati sadurunge nyumurupi sang jinebadan. Lan kanthi wangsiting Yang Roh Suci, Simeon pinuju sowan ing padaleman suci. Nalika Gusti Sang Timur disowanake mrana, perlu netepi kalumrahaning angger. Simeon nuli nambut Sang Timur lan bopong-bopong karo memuji Allah ature, Gusti, kalilanana sakmangke abdi dalem mundur kanthi tentrem. Jer mripat kawula sampun sumerep karahayon dalem ingkang kacawisaken tumrap para bangsa lan jumeneng pepadang tumrap sadaya bangsa sarta kaluhuranipun umat dalem Israel. Rama Ibu dalem ngungun mireng ature Simeon,
Simeon nuli ngucapake berkah lan matur marang Ibu Maria. Sang Timur menika pinasti njalari dawah tuwin-tanginipun tiyang kathah ing Israel lan dados pratandha ingkang nuwuhaken dredah dene manah panjenengan badhe jinaja ing pedhang amrih binuka pikiranipun tiyang. Ing kono ana nabi putri aran Ana, putra Panuel saka taler Aser. Yuswane akeh, biyen bebrayatan 7 taun lawase, saiki wis waranda umur 84 taun lan ora tau mingset saka padaleman suci. Rina wengi suwita ing Allah srana poso lan sembayang. Nalika samono Ana uga ana lan memuji Allah sarta martakake Sang Timur marang sapa wae sing nganti-anti mardikane Yerusalem. Bareng kabeh sing kudu ditindakake miturut anggering Allah wis rampung, nuli padha kondur menyang Nazaret ing Galilea, papan asale. Sang Timur mindak-mindak ageng lan santosa, penuh kawicaksanan lan siing Allah. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madhangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, ing pesta Sang Timur dicaos saking padaleman suci, adat sabene ugi disarengi berkan lilin lan ara-araan. Menika dados salah setunggal tradisi ingkang ngungkapaken utawi ngetingalaken kados pundi pengalaman iman Simeon rikala pinanggih kalian Gusti Yesus Sang Timur ningali pepadang tumraping Israel, tumraping bangsa-bangsa. Mila berkan lilin menika nggih dados pratandha supados lilin ingkang dipunagem kangge srana liturgi peribadatan menika nggih ngetingalake Sang Pepadang Agung injih Gusti Yesus piyambak. Lilin-lilin menika biasane kangge sembayang, mbuh kuwi lilin sing kanggo misa dina Minggu, misa harian, utawi yen umat ngasta lilin kagem sembayang saben dina wonten ing griya, sae menawi dipun berkahi. Pancen tradisi berkan lilin menika dereng patosa pajeng utawi dipun tindakaken wonten ing paroki-paroki. Sajatosipun berkan lilin lan ara-araan menika meh sami kalian malem Bijili Paskah upacara pepadang. Biasane terus ana ara-araan lilin mlebu gereja. Menika saged dados wawasan tumraping kula panjenengan sami mirungganipun yen Bapak Ibu sampun biasa sembahyang wonten ing griya ngagem lilin. Monggo sae lilin-lilin menika nyuwun diberkahi Rama supados estu dados simbol utawi tandha rawuhe Sang Pepadang. Simeon piyambak estu dados tuladha tumraping kula panjenengan sami kados pundi nganti-anti rawuhipun Sang Mesias Sang Jinebadan ingkang dados pepadanging para bangsa. Lan rikala estu pinanggih Simeon ngraosaken karahayoning Allah saengga kanthi kekidungan Simeon matur dumateng Allah yen ditimbali wis plong merga pinanggih kalian Gusti Yesus Sang Timur. Menika kebahagiaan iman lan menika dados srana tumraping kula panjenengan nglajengaken anggenipun mujudaken komunitas sing penuh kabegjan, penuh karahayon. Simeon sampun paring tulodo kanthi kados pundi ngajeng-ajeng rawuhipun Gusti Yesus lan pinanggih kalian Gusti Yesus kanthi setya. Awake dhewe wonten ing pasujaraning gesang menika ya ngantu-antu rawuh dalem Gusti Yesus sing kaping pindho.
Mila kula panjenengan nggih saged ngayati anggenipun ngantu-antu menika kados Simeon lan Ana ingkang asring banget tindak ing padaleman suci tanpa mingset lan laku prihatos kanthi poso lan sembahyang. Mila kula panjenengan tindak gereja menika boten namung saben minggu misa, ning yo nek iso saben dina visitasi wonten ing sakramen Maha Kudus utawi nggih sembahyang, aja mung dolan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.